Betul kali nyeranti niki wonten nawala ing ngersakaken lagon. Diselani sik sadurunge maos door prize. Nggih. Niki merga yang gemeni wektu wong waranggana akeh. Nyuwun wonten ing ngersakaken podhang kuning. Nyuwun ingkang kepareng aturaken Mbak Eka Walang Sangit utawa Mbak Eka Geget-geget utawa Mbak Eka Antung Jati utawa Mbak Eka Wereng wis akeh pokoke wujudane. Pokoke golongan seraga. Iya. Mriki Mbak Eka Prihatin. Ayo buta-buta galak selai lunjak-lunjak. Cika-cika nyandang penuhi tanda. Ngadeg bali manten rupamu ning calone. Kuwi kurana apa tak senggo kurang nang rempe. Lawan kawe wewe sing ora marai. Yo yo. Lawan kawe wewe sing ora marai. Kawe musa masa iki. Delok ning kake mripate pera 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 kulite amben kerok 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 mripate pera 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 bokonge rada kerok kok bokong bareng bokonge wong yo ngenyek koncone bokonge ambek bokonge rada bosok. Ya ora to. Mong kulite ambang kae. Eka. Dalem. Dalem biasa wae tangane rasa nganggo ngene. Nggih, dalem. Iya, iki suwane ngendi, Nduk? Menika wonten dalemun Bab wonten garasi pusat Bapak Haji Haryanto. Oh nggih. Nggih. Pak Haji Haryanto ki pengusaha apa? Pengusaha menika bis. Heeh. Pak. Bis sapa? Bis apa? Bis antar kota antar pulau. Jenenge apa? PO Haryanto to. Oh iya. Kuwi PO Haryanto kuwi duweke sapa? Ya ngebanyu bareng aku wis iya kagungan Pak Haryanto toh. Iya. Pak Haryanto piyai ini segi. Pak Haryanto kok udah di teko nih lagi ambar ding cerentel gini lah. Kok sawu Pak Haryanto kok tering cerentel gitu? Gambarin gue lo deh lo. Aku takon piyai ini di Pak Haryanto nih di segi piyai ini. Piyai ini nembe sholat di teko nih no. Oh berarti mudeng Pak Haryanto kui garwane jenenge sopo? Garwani pun menikah Ibu Nurhana menikah. Ibu Nurhana kuwi sapa? Ibu Nurhana menikah garwani pun Pak Haryanto. Kok kok mubeng ae nyapet. Mulek ae. Iya. Mula anu ngempek yom nempil ketrimane Pak Haji ben kowe esuk dadi pengusaha. Amin. Kowe pengen dadi pengusaha apa? Pengusaha sapi. Sapi ya. Ora apa-apa. Syukur. Arep teleke ora, Dek? Apa? Arep teleke ora. Panganan dhewe ngono. Telek berguna kanggo tanaman kuwi ben masuk. Lah berguna yen kanggo pertanian mosok wong kok. Mukae telek. Lha telek terus dinggo ngrabuk tanamane ben lemu. Ngono nek lemu terus iso dadi rezeki oke, rezeki oke terus maring maring kanggo awake dhewe terus kanggo temen ngene. Terus terus. Omong-omong. Saiki nembang podhang kuning. Podhang kuning. Pamerno suaramu ben piye kene pirsa arepa sing jenenge kae kaya tewel ning suarane elok. Dan saya putri alusan menika. Ya. Alusan. Putri ya, badan alus. Ayo rada maju. Alusan. Iya alusan. Aja dinyek ku mutung. Yo dibawani sik. Nggih, badane. Bawane apa manut sak karepmu, Kak? Bawane pocong. Pocong. Cendakmu to? Nen apa ta? Ya sing rada dawa Asmarandana apa piye? Asmarandana? Heeh. Ayo. Alah, kowe ngerti kancamu ora apal to kowe. Sinom grandel eh? Ya sinom grandel. Sing ku apal, kowe sing apal. Memanesmu angu jiwa. Hati-hati lho, iki
ditunggoni Mbak Yuyun iki presiden senior iki. Presiden sing suwe ra tau metu lho. Nggih, nun sewu Ibu Yuyun. Bu Deter sini. Jane semene manise kaya jan tak tau wapuk. Lho lho lho. Lambeku dhewe. Lambeku dhewe. Wong semene manis kok disak. Kadung gemes iki wis piye? Ya ka? Nanana. Manismu kamu jiwa piye Mas Gareng ngilak ta aku tenan bocah iki arepa Mas yo pawaan sak aki kering ning suarane luar biasa. Arpa pakulitane putih ora ireng ora. Ning kelawu ini suarane wo. Kowe iki kulitmu ki putih ora ireng ora zebra cross kowe. Rumangsaku ki ya wis tak ayo-ayokno lho. Lho tutuke ka? Suaramu luar biasa. Menano tangane rasah ngono, ayo. Agawe ru citenggale ano ora apa kang si no yo natyo pelanggaran kekerasan dalam rumah tangga. Enak ya sinden ditali sindene Pak Bayu ditali apa enak? Kowe malah wis dileke nembang ya nembang tangane aja serawean. Ngene iki jenenge ekspresi kok terus tanganku nek bondo kaya wong bar kecelakaan malah. Ning aja jepaplah jepaplah. Sing halus. Iya. Ayo. Nono, ayo. Tuan di Bang. Mbok. Ibarat wong upama mundut terus. Upama karo ibarat ya padha wae, ora masalah. Upama karo ibarat iki padha ayo. Iya, upama karo ibarat iki padha wae. Ayo omong. Ayo. Upama. Upama. Upama ibarat. Upama mundut. Tanganmu iki lho. Wah. Terus tara tamtu hatu ruti ibarat wong jas yang badhe ngresakaken menika gantung Pak De Gareng iki. Ya. Masa arek gantung Pak De Gareng sake. Ora dia awakmu iki kaya ngapa tak tresnani kok Pak De. Kaya mbahku dhewe ngono lho. Ora sudi. Ora apa-apa kuwi tresno karo mbahe. Wah, karo mbahe bae. Tetep tak tresnani. Ano lumampah Boyo sing apik to sing jeneng karo senden kotak iki lho tanpa balas ya jan arep lengane kedawan ning ketok ayu jian nggih saya menika model syar'i neno enane ing matiane ing jolo niti ya nano temah kunjing angin jone diatur ke podang kuning dari Mbak Eka kelenting mungil ayo ya kak esok
Rada ditokke suarane ngene iki kae. Agem sinten, Pak? Kok kowe to wong sing nemban kowe kok? Agem kula. Masalah. Alah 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 alah. Elok tenan. Lambene lek kemenyek. Ora gelem opo piye? Wong kok lek iki mah ya katur para kadang-kadang saka anu SBA, sedulur Bayu Aji. Nggih. Sing saka Jabude Tabek. Wah, nggih. Saka Jember lho. Saking Jember menika. Rawuh kabeh. Jember Selatan apa Utara? Ah, ora tak singkat aku wis ngerti labih. Wes ka. Mboten. Ora, kowe arek gejak kisru arek aku wis tanggap kok. Mboten, mboten. Eh kae kaya keri ngurus masak. Makasih Mbak Eka. Makasih, Mbak Nuwun.